Mupangaken nami kula Yasmin Salsabila saking kelas 7A. Ajeng maos geguritan. Sinau aksara Jawa dening Hidrat Moko Andri Tamtok. Wingi nalika bubaran sekolah, Pak Guru ngendheg lagu. Ngendikane aku kudu sregep sinau, belajar nulis lan maca aksara Jawa. Kanggo ngadepi sayembara. Waduh, mimpi apa aku mau bengi? Didhawuhi nyinaoni materi sing angel dihafalke lan ora dak seneng. Saka 20 aksara Jawa, aksara legena mung aksara H kang dak hafal. Iku wae kadangkala walik karo aksara. Banjur sing 19 aksara kepriye wongku kudu ngapalke? Kabeh mesti ana carane. Lamun gelem nyinaoni kanthi sethiti. Aksara H sing kaya huruf N lan M. Wujude mèmper aksara K, T lan L. Dene yen aksara N kang wujude kaya NN. Mirip karo aksara G lan S. Aksara C iku beda sithik karo W lan G. Wujud katelune kaya huruf NN pucuk. Banjur yen aksara kang kaya huruf N. Lamun diuthakake member aksara G lan Y. Yen wujude kaya huruf N strepayu iku kang memper ana papat, yaiku aksara T, Ng, B lan Y. Dene aksara Jawa sing pancen beda uga ora ana sing padha iku ya amung loro. Ora ana liya aksara Ma lan Ja. Mangkono nggonku ngapalke aksara Jawa, mangkono nggonku sinau aksarane ninggalane leluhur sing dikudu diteni ora kena ngawur. Yen ora awake dhewe banjur sapa? Yen ora saiki banjur kapan? Nyinaoni aksara Jawa tresnani warisan para leluhur kang misuwur. Supaya bisa tetep lestari, ora gampang musnah ilang, katerak dening lakune jaman. Sekar Seto Alsi 23 Oktober 2024 dapetik saka buku Potelok 5 cm antologi geguritan kang lugu. Dinas Kebudayaan DIY Juli 2009.